Okay, guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kayak 30 ki goyang-goyang apa orang ki video ni se. Tak kayak ni 60 sejajar. Okay, guys, lah tak kayak 60 kok peteng. Iki padahal lagi jam 4 luwe 30 menit loh. Tapi ya kok wis peteng mendung, guys, sawane peh. Arege konten sing mau alas sesuk wis ngerias ki mau tak oh enak-penaknya lah aku turu, lah aku istirahat dan lah aku olahraganya tak penak-penak nih, guys. Kali ini aku marung gua nih mak tri, guys, anu jahitan. Nah gitu, guys. Okay. Ini kiki ya ampun, YouTube ku sing 5 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu wes lah kok muncul neh toh. Ya Allah, apa saking oke okay, videoku ning YouTube ya. Muncul sing kawak-kawak muncul kabeh. Ya Allah. Jan iso pas awakku cek kuru-kuru terus aku numpak apa ya peda motor ngrias, terus belajar numpak apa kae? Numpak pickup barang, numpak mobil agek duwe terus ditarik leseng. Ya Allah, ternyata anu ya, kehidupan itu cepet ya tiba eh. Ya Allah, gak terasa loh wes, beda dino beda jam wes cepet eram set. Ya Allah Gusti, tiba eh dosa ku akeh banget. Lebih ya saya dino ya saya akeh dosa deh ya pra guys. Tidak dipungkiri semua orang itu mempunyai dosa. Aku yo gak ngomong nek aku ki yo wong suci wong apik yo gak yo apa enek ngene iki wis. Ngono lho guys, aku yo wong kurang ajar, aku yo wong ora apik, aku yo wong cengengesan gitu toh. Tapi di saat aku bekerja ya seprofesional mungkin. Begitu. Nah, sale yo banyak sekali apa ya? Orang yang bersandar di pundakku ngono lho guys. Begitu gede. Ih, hawa ini mendung arep udan, guys. Aku kok arep tuku pentol. Ah. Pentol kuwi yen gede, pentol kuwi yen gedean cilik jenenge pentulan. Hawa ini mau mendung ya ampun. Se. Tapi ning kene kok padang nih HP. Mas ini mendung lagi jam 4 luweh loh. Setengah 5 loh. Ditonton terus aktivitasnya Mbak Manuhara ya guys. Nanti kemana ya? Kupusmu guys sebelah gini. Oke guys, gak jauh dan guys. Kau udah habis tor dup. Gak jadi hujan. Pendal lagi dicek, Mbak. Aku 6000. Apa gede apa? Karo kanu gede kan, Mbak. Apa ki jenenge? Tahu. Tahu.
Aduh. Bakul pentol, guys. Kan lho. Beh, pentole gede-gede, guys. Heeh. Pentol, guys. Ini lagu iki piye, guys? Kok apa wis gak ketara kok ae. Pedes mah. Lagu ndi to? Heh? Lagu apa? Gak kamu anak nyanyi lagu saiki tok. Ora apa. Wis tuku ning kene Andi Alfamat. Lho guys wonge iki lho. Lho wonge guys. Wonge ngene guys. Iki lho guys, pasti sak mene iki lho guys. Wis to. Penak-penak. Kurang. Pedes. Lho guys, sambel iki to. Nyam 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 nyam. Dari nanti to. Arep ning gunung nyoba kelambi. Wes tak duwi sik, guys. Sedok petali, guys. Tali ya. Kok bawa kecap? Yes, gak apa, kadung. Oh, no, no, kurang pernah. Malah gak seneng kecap, pokoknya biasanya. Yes, Ben. Medit, ya. Kadung, gak. Yes, gak apa, guys. Gak ada kecap, neng. Kadung, kok. Aku lu tahu. Oke, guys. Besar jam 5, lah, kok. Gak kerasa, guys, guys. mampir saya beli katak kali ini panas panas guys Mbak malah pangan aja sak kental kon guru. Ya ampun. Salah neh. Keteng ge, ngumpulnya. Kene udan, guys, lho. Misor mau gak udan. Langit bumi bersaksi. Hewan ini so warm ya guys. Jangan dong. Serem banget. Cek ini omahmu ke banjiran. Kok iso ora ning omah to, Mak? Iya kabeh, gak nang omah. Tuwes kabeh, beh pokoke wis. Tapi kula potongan. Lho guys, lahir guys, ya Allah. Namanya Sugandi ngono. Enek sune pegak. Sae telu are. Mbak lha iki kok nek mulungku kok petotak-petotok iki piye? Wis mari ya. Lho, masa wis gak lara, Mbak? Wis enek seminggu? Wis enek. Lho, pas pasar. Wis mari guys. Mau tas Marius gak perih belas? Mau berarti main dia adik nih berarti. Banyak ngadeni nih. Gue kesundulan dia mak. Ya aku sih ngomong. Gak sanggrias ya. Iya. Sejak jahit terus kafe dicol nih Ben. Siap ngomong demi putu eh. Nda iya. Tiga ini putu oke. Putu ki harta. Harta. Harta yang paling berharga adalah. Berlian nih. Adalah gendaan itu dan lagi ya ampun cok lemu mentah ini lho gelinu ya anak si abang lho guys terakhir kayak seminggu kok ya tapi pergi gak nangis anak? Enggak, ya melek pak biasa mi dan nek pake gak mi? Yeee ya ya marek lho pak jangan tahu ya ampun bayak itu turu ya penak ya jadi bayak ini mak gak mikir utang BRI tak uklek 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 turu mie angin gak mikir utang BRI ya gak mikir berasin tak gak mikir jagongan gak mikir jagongan ini ceritanya gak sedang sing labi mokaku ibu terus, aku ya nyantai toh, hah?
Iya loro tak ta nggo ibu. Heeh. Sitake ukuran LD pokoke 130 lebih engko ben dicuri-curi. Sisane sak dadi-dadine ngono. Heeh, pokoke 130 wis. Sing satu. Heeh, sing satu sing sisane. Heeh, sak enenge wis. Sak dukul ya. Iya sak min lah. Pokoke miayani ini piye ngono lho, Mak. Nek ndek-ndek ya ibu ya piye ya. Pokoke gedhe dhuwur rek engko nek ndek anu gak masuk. Wes guys gitu ae lho. Iku guyu-guyu kalau tandu. Jadi kuka mbak maghrib mbak harapnya terus guys tak ngobrol-ngobrol aja terus apa gak mak windu lak jajal? Apa? Anak itu ya? Iya aku tak maknya tak wei sewu mbak anu tak wei sewu ini serai re iya mbak, aku tak wei sewu hitung sek ditep engkau jantung tanan dread lo ya? Iya. LD-mu kan lari bengkak. Tolong nopenang, mau gara apa-apa no? Baik ke baik gitu. Lah, udah mau gara pora kok. Mau bikin piye jajan ini. Ngunuhinnya gak ada diobrak-obrak, ngunuhinnya mak. Sewu mak. Gosek. Aku tetap rongnya berarti ya? Sehingga sewu ke sewu ya tau? Aku pokoknya tak catat. Iya, bisa catatan wis. Udah ngitung sewi. Tak catat tuh, sak mene. Iya. Pokoknya bola. Turah no lo? Turah, turah. Kok kuandir men? Turah, turah papat. Sebarik arnya medion aku, harap aja nganu, apa itu jenisnya? Weda atau ngerias, lumayan. Ini ya? Ya, lihat dia terbiasa. Lebih ku tanggapan kok, woy. Yo, si tok tanggapan, duh. Bukan dibucu lorong lo tau? Ke koncokku kaya Arwi, temen. Tapi gak? Jadi mata ganteng ya. Wes, guys. Tak ngobrol-ngobrol. Tak ngerti, oke niki. Nang, ya wes. Kita tetna sewu ya. Oke, guys, kita lihat dulu. Ya, tentang garap kelambi gitu. Hei, Mbak, piye, Mbak? Ndi kebayaku saya dadi ijo. Ayo lihat. Nanti pakai nang sikil kok tak lompat. Fotone. Yo dipoto. Klambi kula ndadak digekne ya. Padahal aku ngomong wis cek iki. Arep mulai teng lali ngono to jane. Ambet nggih. Hei. Mana? Oh itu, demen nih Mbak, delok Mbak. Oh, lagi guys, sudah tiga guys. Bling bling, guys, tadi. Guys, sama duduk nih. Awak kukuru kayak patung gitu ya api itu. Yo, mana cantik kok. Malah, cantik kau apa tomba, mbak? Cantik guys lu. Pirang dino mbak iki mayate full lho. Yo 3 mingguan lho. Yo 3 minggu guys. Lah full lho nek mayate. Belum lihe. Gak popo belajar kok. Si belakang kok ya po. Oh, sip. Oke. Sepeteng kodoh nih. Sip. Jan iki lho, Mbak. Guri iki lho, Mbak jane. Wis kadung. Nggih, sik turokne sik. Kene. Iki bakal ngene. Nah, iki lho, Mbak. Iki lho. Kene nek kene. Ditambah? Yo, kene tok. Karo kene. Wis, kene tok ae. Wis. Oke, tak tambah ae. Terus iki gor bleke iki wis set. Iki dibayar sik ngene. Ngono tok dadi. Wes kene tak bawa pulang ya. Heeh. Terus kene plentang ngono tok ae ngene iki iki apa piye ngono. Yes ngono tok. Nek mbok payut cilik-cilik ngene iki ya piye, Mbak?
Ayo, ayah datang. Kita. Nah, ini ki, iki nih gerek sing apa koloran no kaya jadi tarik molor enak. Amon tu kan dia teh. Wes nanti lagi guys. Cush. Guys, gaya iklan biku gelap. Nah, nah, ngalor latihan pengalor ini, ngalor latihan. Tak jajal sih, terus gue kurang gede, kurang cilik, ngono tapi gue. Cian. Nanya, gaya bang tak pusek kuin, guna. Kok tak susah? Sesak jilbabnya warna apa ya, Ki? Kok yang manjang, entah. Mau tuh guna bisa naik kono. Nggak, yo. Sak tekan, nih. Nggak mau. Lembur ada gue tuku cilok gitu loh. Gue ngisi amplop. Ya. Dua nokeh berang kok. Boleh. Ini kok mbak cilik ini pindah senti mbak wih? Satu senti? Gue nih wih, gue senti. Dua. Wih ukuran apa ya wih? Wih ukuran L gitu, eh. Jasa wih. Bocahnya ukurannya S, berarti kan kurang kayak kecilin bukan kayak ya? Kecilin 2 cm. Kecilnya diwalik kamu. Ya. Celananya sak mana kan? Wes, wes toh. Iya, eh. Kecilnya 2,5 kan kiri. Iya, wes. Gua naik ke gedean bisa. Iya. Kalau mantan aku. Dah jo. Urung wae dadi mantan kok. Kurang wae dadi mantan kok dadi mantan ya. Dia nek kaya sok gede. Penting anune gede. Anune iki nek tangan. Malah dijelasne. Wis guys, seperti ini guys, lho. Profesional sekali. Ini apa ya mbak? Nganu elo? Hah? Mbak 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 Iya mbak. Gantolan kayak ya apa-apa. Saya pengen cepet. Ya, jelimet nih. Kayak malah jelimet? Ya benak no. Ya we. Ya we nek no mbak. Nah, aku teko kene mau lagi dibar diketok iki. Ya. Sam, piye wis jal. Asline jahit ki yo cepet lah asline no ya. Iya, profesional apa ora? Perasaane pas apik po oleh. Perasaane pas gak pas yo. Iya sih. Tergantung mood maksudnya ngono. Heeh. Tergantung mood-moodan ya, guys. Permen. Ya iya. Nek permene ya. Tergantung mood-moodan, guys. Nek mood ya jahitane apik. Jahitane gak deder. Harus dilemokne mantan wae. Lah aku lali gole dulurku bae sesuk ya. Neng sangkal putung ngono lho, aduh. Berarti kain kuwi dadi gawe nganu neh ngono mi apa ngono. Apa sebutan? Kaya apa? Digawe model apa neh ngono model tunik-tunik ngono lho. Aku ku nemokne mosok gawe klambi warna kuwi ya ngono. Bentuke ngono. Bentuke gak sida disuweki. Gak, gak sida. Bingung lah goleki. Lah kurang e. Wis gak sangge klambi kuwi aku. Segini. Iya, Mbak. Wes jebere apa piye? Sah. Cukup lah iki. Cukup. Nek
cukup. Bocahe cilik lho. Iya, sing abang tak tukokno yo. Wis cukup. Tosa? Yes. Tosa marah. Lah diumbah pokoke ya wis diumbah isine. Terus warnane ngono kok. Nek gosokne. Nges ngono. Wis guys, ngono. Terus guys lho. Langsung disetelikane pisan. Ambil kok LPG to, Pak? Bukan iki. Oh, iki LPG. Oh, uap. Langsung disetelikane pisan. Kok tekan mah dibanyak teliko ya. Ini kilo guys, lho guyub rukone. Gak panas, Mbak, sampean kayak nengok, gak leleh. Oh, lah kok apa, Mbak? Apa, Pe? Apa? Lemeke khusus gawane. Oh, iki apa bindul jajan, Mbak? Oh ala, wi lemeke ngono wi gawane to. Oh ala, lah tak kira wi apa ket jenenge? Plastik ya. Plastik ya leleh, ngono gitu. Ala, ngono lo guys, tibanya. Kamu nang kene seberang tahun, Mbak? 6. Masa 6 tahun, Mbak? Seumure anak wedok. Oh, seumur anak wedok. Anak wedok kelas TK terus kelas 6. Oh. Berapa tahun? 6 ngancik itu ya. Begitu deh. Ngene iki tak kira sing badan nyetrika dhewe. Iya, dhewe. Oh ngono. Terus nek gene oh terus gene setrikaan piye? Yo wis bar lho. Misalkan kaya ngene iki kan sampean lagi teko. Ya tanggungane awake dhewe. Cuma jam sik jam kerja ya. Jam kerja sing bosok. Oh, begitu ta. Oh. Kaya nek kisar meja. Kisar meja. Langsung. Sampai mantul. Lah iya. Besar mantul kok sedikit garapan. Tenang ya, Mbak, tenang. Tenang, anaknya nyusul. Lah iya, anaknya nyusul aman. Jatuhku ngono kuwi pira ya? Enak. Setrika, he? Enak. Lah iya. Mbak. Mbak. Mbak Om. Tuku setrika jahit ning ndi sampean? Online. Pira, Mbak? 500 dirham. Yo tukono, Mbak. Pira? Juta aku. Lha kuwi tabunge kuwi. Sing ana biji to. Bukak lebih apa? Kan loro to wis. Oh, listrik sitok. Sing sitok wap kae. Sing kan listrik. Oh, wi listrik. Sing biji. Oh, lha penak ndi? Nek nggo nyetel kanca iki jas penak ndi? Penak iki. Oh. Soale cepet nek iki. Mana sih nek setengah jam. Oh, lha lek kuwi gak. Lah nek sing 500 iki nek iki 3000. Jenenge apa? Linknya kirim gue ya? Iya, gak kirim. Wis teko setrika wap ngunui karo? Apa? Wis ya. Karo wis komplit? Komplit. Jadi ini gini guys. Walah. Tak kira ki nganu ya, setrika laundry. Oh, gini. Ini gak apa-apa. Oh, no guys. Banyune kan metu dhewe. Mbok sadek wong anu delok, mbok sak disoting emoh. Kok introvert. Iya. Apa Mbak? Aku katanya medion lo ngetani kelambi kusek. Tak leboknya piye mbak kene? Malah pikiranmu gak pas. Pikiranmu kesusu aja teh. Wih telah ditel paten nona wih HP ini wih. Tuh wailpunnya garing gerusau nih ya. Rene ya? Ngelebok di dom, merah kena-kena ini lho. Lah iya. Selamat ya. Selamat ya. Jadi guys, kok jadi ini kayak apa? Lihatlah guys ya. Cus.
Wis dadi guys lho. Sat-sat penak e bae iki. Mbak aku tak tuku aku iki guys. Setelikane penak tenan dinggo. Lho langsung rajin lho guys. Tok to. Langsung. Yes. Mantan ku cilik siap. Cilik nih. Yes. Aku nak untuk mantan cilik nah tak cilik nih Arpan. Gak tuku aku, heeh. Lah piye? Lah gandek sing nggo nek, Mbak. Bar. Oke. Yes, dadi. Makasih ya, Mbak. Nggih. Sip. Jendral. Enggak usah ya. Gak tak jabut ya. Oke, saya tak ajak telepon ae. Nah. Ajak dibak. Dibake sesuk ae diundur. Yo tidak bisa ngomong piye. Lah yo. Oke, Mbak. Siapa? Mbak sampean lempetne pisan aja sing kok tak ada kelas tak ngek. Gak digantung. Gantungane mung enak to? Wah, enak ya, Mbak. Enak gak to, Mang? Wis lho, enak gantungan elek wis, wis. Ben. Gantungan apike kaya ora. Mau pulang dulu, guys. Iya. Ayo, guys. Iya. Iya. Dadi dadekne lho, Mak. Iya. Aku ben greng. Greng opone? Kira-kira lo, yo. Coba pilih lo terus. Orang kau yang lucu tak benar ni. Buka saya to. Video langsung anu. Kacau ni. Orang cakap. Sekat mau tipe video. Ya Mbak, tak baik Mbak, pengen lembur ta. Ya, tak bonusi. Terima kasih. Oke. Mereka orang tipe bonusi ya. Orang untuk bonus. Ya, Mbak si Cine. Aku tak ada bonus mandar. Aku mandar gak dibayar bonus. Rezekine tambah. Amin. Langganan kene kan kene ketiban. Amin. Lah mak e bonus e oke. Aku kok gak tekae bonus dhewe malah anakane. Yo sok ben ngrias to tak jak dolan. Jak maga jak madang. Madangan oleh sawelan. Ngene. Nekmu ya entuk 1000 ngono. Urung jahit terus entuk 2000 lho. Rong jahit bayari 2 juta. Ora sik njaluk bonusan. Ngomong ngono. Apa jenenge? Timbang gawe. Nek sak ero nek lebateri dibonusi lho. Ya kan wis mulih kok narene kok ya wis. Dah jumpa uang. Dah ya pamer duit lah. Beda tambah iki kok ada wong ayu wae. Sobat keting lebur gone aku Mbak Wei tenang e. Siap. Selalu siap. Yes lo. Sip. Tak bisa sih pada guys. Kurang. Yeah. Sih guys. Steady. Ini. Video tu set. HP mu kan api toh. Video mana? Kau tiba. Gua. Eh, nek dewane gak apa-apa. Gedhi lho, tangane gedhi. Gedhi kabeh. Oh, gedhi sirine to. Oh, nek papas. Rong-rong kebuka roti lebore kabeh. Tangane gedhi. Kenak nama? Kenak nama. Kene. Kadang nyirik-nyirikne paling kiye. Kita lihat ini, yuk. Mati kan? Sama syuting.
jane wong ayu kok. Prapan sik delok sik prapan. Kene wes. Mana uwu? Potokno. Oke. Kurang piye ya? Telengane tok. Hai. Iya ta? Heeh. Iki ya, kelek tak iki. Wiko, wiko nek nganggo korset, nek korsetan sih kegeden. Oh, iki ta. Heeh, yo to. Iki apa ben? Nek korsetan. Iki ben telengane tok iki lho, Mbak ya. Iya. Ketiak itu. Nah, ini screenshotan se. Aku ngono to. Ndang. Nek cantik e. Gak kecilin pinggangnya, aku udah kena korset lah. Gak sah. Mengene ya. Ketelengane tok kelek tok lho. Kurang ngepres ininya keleknya aja. Iki wis side tik ngono ya. Ujungnya iki. Iki wis side tik Mbak. Iki sing iki. Gak jengklakan. Aku gak nggih korset pegah. Tapi nek gak korset ya elek. Ya bembeng enek to, terus sinden bembeng gak seksi. Kata aku sinden tak nemokne. Nggih nemokne to. Nek sepasaran. Oke. Cek mulut duwite gak kalong. Oh. Niku yo. Yo ngakon sing mandu sepasaran. Padure prei to. Sampeyan garap anu ae kebaya. Tak padune dhewe. Padure miko nek ngakon wong mandu miko yo mbayari. Lah yo kena nggo 300 mesti. Kena nggo mbayari. Sepasaran kok 300. Lah manu harap ora. Gagak yo 100. Wes guys nanti lagi. Kurang oke guys, sudah selesai ya. Disetelika rajin. Terima kasih ya Mbak. Oke, sama-sama. Oke, wes. Pirang jam tok guys, nggih rong jam dadi. Terima kasih. Sak jam dadi guys. Yang ini lho nek profesional iki. Mbak, makasih ya. Tak jemput tas. Wes guys, tak mulai. Kadang enek lho sing pengen foto lho sapa ya kendek. Rangkepan rodok lumayan. Jadi, makasih semuanya. Makasih Mae, dadah sayang. Sama-sama. Pecaran dhewe anak aku nggae ngowone suripmu, Mak. Kak. Lah piye nggowone wong lanang mulai hae? Yo malah melok endel ae, Mae wong-wong. Mae iki endele yo ra itu. Aduh, ngene iki lah aku langsung nang Madiun gak salin aku. Ruwono. Heeh, iki gak isin lho nyapa lho. Nyapa to wis mending lho. Adus. Adus aku mar kene. Lah aku adus karo gak padha lho, Mbak. Iki aku klambi suwe ya panggah meneh. Heeh, wis. Saya, Mak. Yuk. Oke, guys. Sus.